kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi. Woi dan reng asline demite udu iki. Andi nang kono. Ngeri tenan ya aku. Anak gendruwo. Tak ajar dasmu lho kowe. Endi? Kowe lho. Piye kowe bungah to? Bungah aku. Gareng iki sing ora cocok tuwekan ora. Gong, sakit ya Gong. Aku jane melas lho bro. Demit kaya ngene iki aku sok melas. Yo, iki yo ora ndi sanak, ora ndi kadang. Senengane godho karo menungso, ngono Gong. Apa ya kowe mentolo? Iki ijen tanpa ruang lho, Gong. Ora ndi dulur. Ora duwe anak. Kowe madhep rono kok iso pas terus. Mesake kok ya. Mbok ya wis saiki rasane di ngapura ngono lho. Supaya awake dhewe iki urip iki berdampingan. Heeh, pancen iya. Ha iki memelas e. Bagong iki nekat ora. Greget tenaku. Rasane kaya kepiye ngono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi, kajate. Aduh. Ngapa, Gong? Dan balane Betari Durga ana sing nggawa mriyem, Bro. Siap menembakkan. Ngeri tenan. Waduh. Sinuwun. Damel kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Tiyang Agung Baladewa. Sami wilujeng rawuhipun den. Yo. Kakang Semar tansah pinanganing kawidadane ring sambi kula praptaku. Adoh saka rubeda. Agung aturake pudya sawaku katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih, kula tampi ndadosaken jimat. Waduh, Ndara Baladewa barang rawuh, Tru. Ndara Baladewa bekti kula kunjung nggih, Den. Ndara Tiyang Agung. Ya nulung garing katompo pangestu Tamanana. Lan nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Sinuwun mandura bekti kula katur nggih, Den. Ya, Petruk kantong bolong tak tampa pangestu Tamanana. Oh iya, kula pun dinggo jimat paripe. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Den. Ya, Bagong. Tak tampa pangestu Tamanana, Bagong. Niki sanget kula pundi? Melu cepet iki lho. Aku nek omong cepet banget ae. Nek ra tak imbangi, aku ki biasane alon-alon e. Kono kok cepet. Iya. Wah. Semar aja kaget aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Wigatosipun menapa? Jejeripun Tiyang Agung mesinipun boten perlu rawuh enten Karang Kadempel. Cukup panjenengan utusan Nayaka Mandura nimbali dhateng kula. Hadan? Supados sak mangke kula saged sowan ning kok dadak kraya-raya rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun napa? Kakang Semar. Sawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep urip. Ngerti lamun wis ana 3 sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Mongko madal saring usada. Wis ora kurang-kurang gonku ngrawake para Brahmana winasisiwa sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigartan antuk karya.
nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura sinenggo aku sawijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh Kakang Semar, Mandura geger ngendi-endi papan padha untran-untran, ngendi-endi papan padha unjuk rasa merga ora nrimakake nggonku ora bisa nyirep marang pageblik ing tumama nang Praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semana wanci ingkang tak tamtokake, aku nglakoni prihatin kanthi srana sari narite sesemek ron raja mula bebantal Bata Sarimbak. Nalika semana ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita lawan Baladewa supaya aku sowan marang Karang Kedempel nyuwun biyantuning Kakang Semar. Lah namung sak kula. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau, rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku, paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang kersaning Kakang Nayantaka. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waluyaning Praja Mandura nggene ketaman Pegebluk, kula mboten napa-napa, mang dawuh napa kula nderek. Sampun malih to kadhawuhan minggah gunung. Nadyan kula kadhawuhan jegur segara, kula purun waton dados waluyanipun negara ing Mandura. Kula kadhawuhan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi, kula kadhawuhan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Waton dika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali luwe-luwe. Penggalimu ora pingget mergo atur ing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggeting ati, wis tatas runtang-ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gela, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pinggeteng ati, mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padhang menika, apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar, tuwene ikhlas. Nadyan disebut niku gampang dilakoni angel. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungsa, dadi mustikaning titah. Mila monggo kula aturi paring dawuh Semar kapurih napa? Aja lara atimu aku tak matur marang saning Kyai Nayantaka. Nggih, mangendika, mboten napa-napa. Wanter dawuhing dewa ingkang tak tampa. Nalika semono metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane nek mung diboyong wae kula purun mawon. Terus sakniki kula memperjelaske mawon. Kersane napa? Napa Semar teng mriku ajeng ken ndongani? Napa Semar teng mriku ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cethane dadi kula nggawa uba rampis saka omah menyan dupa lan sak piturute. Supaya mengke teng mriku mboten pripun-pripun, mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar. Kula. Wah, rasaku kok ora mentala. Ampun ngoten lho. Sampeyan nek mboten mentala ngiklaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati, nyawa kawula Mandura ming perkara sampeyan mboten mentala sampeyan ngiklaske patine kawula sampeyan. Saya ala, saya elek kanalindran sampeyan, saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan le dadi nalindra. Kakang Semar, aku mboyong Semar putrane marang negara Mandura dawuhing dewa. Dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura. Semar Putranaya. Mesti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Ora usah omong kowe.
Ki nek ora sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kuwi sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundhenku. Kok cetha banget omongane. Semar, kowe atagon ning Mandura arep tanggo tambal. Gosok kupinge. Apa gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Saya nesu aku. Penyakit. Gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petro iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Nek bareng digenah karo Panakawan sing jenenge Petro, kakangku. Nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal, weh lah. Kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentolo, Bagong. Ning piye meneh? Negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsae, udu sapi e. Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karang Kajembel. Nah saniki kula takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cetha jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe watoni wara. Kowe tapa merem to? Merem. Kowe le tapa ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe le tapa nang ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep mboyo karo Semar Gagabranganamaya. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duduk Manangunung. Kowe duduk, Pak? Ora. Kok jenenge duduk Manangunung? Wis rasa cerewet kok ngono kok datakokke ora. Goleki rondo, Pak. Moh. Kok duduk Manangunung goleki rondo engko nggo aku. Wis. Bales tenan. Hah? Nek Bapak Ardigawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah. Gawanen Bapak. Nggo ngene kene ya nggo apa? Nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh Bapak meneh. Aku kelangan Bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem neng kono tanpa memberi sedekah sedikit pun kepada. Anda pancen kowe nganggo tumbal Semar, tukunen kowe. Cejes iki. Meneng wae Pak, nek payu larang kekke, Pak. Ora apa-apa, ya. Ya, Tra ya. Petra setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane larang tak kekke nggo ora apa mati kowe malah penak lho Pak mangane kowe urip perkasa to Pak. Waduh. Ngidoni Semar. Hah? Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu mboyong Semar. Ora iso. Ora iso mboyong Semar. Kena mboyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen, Gong. Ndara Baladewa iki duwe pusaka ampul, Gong. Apa? Nenggala Alugara utamakke Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, kowe ora ngerti. Nek men tamake Gunung Jugruk aku duwe to. Saya nek adem-adem ngene iki. Tak tamake Gunung Jugruk kabeh yakin mbok Gunung 10 wis to. Tamani Jugruk kabeh. Tenan aku yakin wis. Jenenge apa Mas? Ora tak duduhi jenenge. Nek ngerti tak duduhi bentuke ya ya. Ya. Lah entuk nanti kok oh gawan. Oh. Gawan padake iki.
Anggere tak tuk ngono mesti grugutuk ngiwonengen. Syukur menggok ra kowe. Nan kowe ora baen-baen. Aku ora wedi karo Baladewa ben pokoke arep boyong bapak lho aku ora entuk yakin sumpah. Nek ngono kowe mepalangi karepe Baladewa. Lho, mesti to. Genah wis wangsulan ngene kok dikira ora mepalangi. Wah, dalah. Woi. Nek meng bengok wae iso aku. Apa dume Baladewa aja. Woi, blenal, ana main jajan sebentar wae. Wani arep berani ngono apa wae. Aku ya iso. Kowe aja pamer swara nang kene. Sero aku cangkeme mbok aku. Nyepelekke ora. Gong, engko ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho. Sing sabar. Terus kon piye? Alon-alon. Iki wis mulai adem lho, Truk. Kene ora disemangati ngono iki. Lho sindane wis do krudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis. Wis. Kokean iki, Truk. Sing loro diglundungke mrono bae kok. Mesake ora. Jero banget ya ora. Aja ango-ango lho, Pras, kok masih ngono ora. Kok nang koyo saka kono wae. Dikai godhong medun ora. Tir ngono. Kowe iki malah werna-werna. Kowe iki kok guyung apa Baladewa? Kok melu guyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku ki nesu kok kowe mesam-mesem. Ora kena aku menglucu karo Petro karo Gareng ya, Truk. Heeh. Aku dadi kowe melu guyu. Wah, panusmane jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong itu apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja kelakon dosa apa kira-kira kowe kuat nadai Kyai Nenggala. Kyai Kalogoro Barat. Diar kowe. Ayo, kek pusakamu kuwi mutokke, Gong. Isih kendho e. Durung tak empake. Jarene iso nggo nuthuk gunung. Ha iki nek ora dimatke ya nggo nuthuk ya ora jugrek. Men kaya wong keplok. Iya. Ayo Kaki, nek pancen kewan karo Baladewa. Kaki, tantangana Baladewa. Kowe mepalangi aku ngene mbayang Semar Badranaya aja nglakon dosa Bagong. Nang ngendi papane ana ter Katigdayan? Diteter Baladewa apa Bagong sing tekan ning pati? Gong. Ngopo kok mundur? Teratapane aku. Terus? Oke. Wisen ditonton karo Petro karo Gareng. Iwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter Katigdayan. Bagong. Mundur. Ngapa, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundur. Aku wani, Pak. Ya ning mundur. Kowe ora ngerti kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki deloken temandang ora usah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong, ora, ning kowe minggat tok. Kandhani ngeyel ora. Wah, geton aku. Ra sida gelut geton aku. Gayamu lah. Moto penge iki senengane. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar ngawi, nggo. Kula mang boyong. Kula ikhlas didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa. Kula manut. Yen kowe ikhlas mapana dina iki tak boyong Semar Badranaya. Monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan. Ucap kacarita nalika semanten. Arsamandha Kyai Semar Badranaya nggih sanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar usaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasinungan Kadigdayan linangkung bebasan Dewa Ngejawantah. Dupi arsa nggrayang Lurah Semar Badranaya kena dayaning Lurah Semar Badranaya dawah kalenggak nata Mandura. Ilang sipating nata Mandura nenggih perjineman pasetan gaya lumayit nenggih Sang Jaramaya. Aduh sorry.
Purtagonga saking mempeng kowe. Cengele Semar kaya rai buta. Wah, gejlek sak kayang-kayange. Ngawur. Aduh, Kyai Semar kula nyuwun. Kula nyuwun gesang. Wah, sapa Pak? Jaramaya. Wah, Jaramaya. Anak buah sapa iki? Anak buah Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah, sekan ratatanan ke. Mangkelake ora. Aduh. Aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip aduh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kapak-kapake? Aduh mati aku. Aduh Semar. Iya tak nehi urip Jaramaya, tak nehi urip. Aduh. Bagong kowe tak tuthuk ndasmu lho. Iki wis ora iso apa-apa iki ora sato kapak-kapake. Iki pancen tumbak cucukan iki. Aku kira ngapa-ngapa ya, Men. Ki meng tengok nang kene kok. Waduh. Bagong, lah we iki jan wis iki tumbak cuk. Ki tanganku nang dhuwur wis lho. Ora ngapa-ngapa. Aduh. Bagong. Wah, iki apa kepidak kok? Tak kira nek lemper. Tak ngono-ngonoke kok. Apa ya nglembreh. Waduh. Piye dagelane bapakku isih payu ta? Alah. Nglembreh tak idak tak kira nek lemper gogrok. Angger tak jokke kok aduh, tak undurke aduh. Lemper kok manak iki aku. Aduh. Ayo wetenge lara lho kae Gong. Men. Atok gilek-gilek kok ya. Karena rada rapate kok gilek ya. Ha iya. Tak pernah ke. Jaramaya. Inggih Kyai Semar. Ngapa kowe? Namung dipun utus Pandya Betari Durga. Supados saged damel karti sampika pejahipun Kakang Semar inggih Kyai Nayantaka. Durga ya ora leren-leren nggone gawe srana patine Semar. Lah saiki durgane nanti? Samenika para perjineman Baju Barat sampun ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Wis ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Inggih mila mekaten. Ya kowe minggat to. Omong karo Durga. Nek isih ganggu Karang Kadempel, iki mengko aku sing bakal ngadepi. Nyuwun pamit Kyai Semar. Woi, Atama. Obat. Jaramaya wonten dawuh Pandya Betari. Gurawalan nggonmu mlayu saka ing Karang Kadempel. Para gage matur piye kabur kawusananing nggonmu Sesinglonata Mandura. Ingkang wigati bisa mboyong lawan Semar Badranaya. Oh, ladal. Panjen Semar menika mboten saged dipun sangga entheng. Nyatanipun nadyan sampun sesinglon nalindring Mandura parandene gagar wikar tenantuk karya. Kula kadenangan dening Kyai Semar nalika kula badhe ngrangsang boyong dhateng Kyai Nayantaka. Kedadak wonten hawa panas ingkang tumama wonten rangganipun ingkang putra pun Jaramaya. Wekasan babar sejatining wujud kados Jaramaya kados ingkang putra menika tumuli kadenangan dening Kyai Semar Badranaya. Tobat. Yen ngono wis pon Semar ngerti ento para Baju Barat wis mapan ana ing Karang Kadempel. Sampun. Jernyatanipun kula sampun waloka kalian Kyai Semar bilih
Kanjeng Pandya Betari Durga sampun beto wadya bala ngramyang wonten ing Karang Kadempel. Tobat. Yen ta pancen kaya mengkono ibarate kaya dene wong nyabrang kali. Wis tekan tengah Jaramaya, maju ya klebus, mundur ya klebus kepareng Paduka. Aku ngebal ketapake para wadya bala berkasaan dandang mangore supaya ngampyak marang Karang Kadempel. Ora ngomongake para jim setan pripayangan nang kabeh para sukma sangsaran bakal tak kepyakake supaya giri godho kabeh wong Karang Kadempel menika langkung prayogi. Kowe ngetakno wadya bala menungso saka ing dandang mangore supaya ngejak perang Karang Kadempel. Lho niki ngestaken dawuh Paduka Pandya Betari. Lha dalah Ibu wonten menapa ngawi sangganing para berkasaan. Kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadong dawuh. Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh. Ibu kula nyadong dawuh. Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh wonten menapa ngawi sangganing para jim setan priprayangan. Wadya bala dandang mangore. Kula wonten dawuh. Ora sandadak wedi Kang lan dina samengko gandeng wis katenangan Jaramaya ngene nak utus supaya mboyong marang Semar Badranaya. Nanging tinemune nadyan Sesinglanata Mandura ewa dene mesa kadenangan dening Semar. Mula kalah cacak menang cacak ibarate wong mlaku nyabrang kali wis tekan tengah. Bali ya klebus, maju ya bakal klebus. Iya. Kowe padha mapana ning Karang Kadempel. Susupana jiwaning wong Karang Kadempel. Supaya aja manut marang Semar Badranaya yen perlu walien paningalik. Wong apik gawe nenala. Wong sing wis ala jlumprungna nang juranging kasangsaran. Lha inggih ngestaken dawuh. Lah ingaten para wadya bala dipun marangaken bidal mangkata dina iki. Ora sawedi Kang Lirana apa-apa kowe matur Kanjeng Ibu ya. Inggih ngestaken kanca mangkat kanca budal. Jebul leres ngendikanipun para sepuh sami nyebataken wong sing arep duwe gegayuhan kuwi cobane mesti enggal teka. Jebul niki wau Sinuwun Mandura ketoke blegere nata Mandura bareng kula sebda lah kok wujud Jaramaya. Matur nek Durga kali sak wadya balane pun ngramyang teng Karang Kadempel. Kuwi lah dal. Lah terus sampean pun sagu bantu kula to. Mula perkara wadya balaning Betari Durga niki kula pasrahke sampeyan kalih anak-anak kula. Kula tak ngrantam sarta kula tak mikir napa sing kula butuhke. Mengke supaya anak-anak kula sing golek. Oh ngono kae. Nggih. Ya nek pancen kaya ngono aku kari manut. Wis tak rampungane karo Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Ning ya aja lali, kakek ya tetep kudu melu ngawat-awati kelawan tandange putra-putra Pandhawa iki kae. Nggih, ampun kuwatir. Kula tansah ngampi-ngampingi kalih sampeyan. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe krungu dhewe Karang Kadempel diancam karo balane Betari Durga. Mongko balane Betari Durga kuwi bala sing ora ketok, sing do ngati-ati. Mungsuhmu bangsaning jim setan priprayangan sing watake angkara budi candala. Kawula padha dikon supaya tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Nala Garengmu benga pedukuhan kabeh lawange kon nginep dhuwure kon menehi janur. Kanthi carana kaya mengkono ora bakal di leboni karo bangsaning Betari Durga. Petruk karo Bagong ngulatana ndaramu nek ana apa-apa matur aku. Oh nggih Pak. Nggih pangestaken dawuh. Wis pepanggihan padukuhan iki dibubarake dhisik. Aku tak ketemu karo mbokmu. Tak jake itung-itung babakan garap kahanan Karang Kadempel. Oh nggih ngestaken dawuh. Karawitan Karang Kadempel kon ngiringi Bapak Semar. Oh nggih Pak. Wah jan. Kaya gendinge napa, Pak? Gugur gunung. Ora wangun.
Paling ora ya ladrang apa ketawang. Kuwi sing apik. Kuwi Tangerang. Ketawang kok Tangerang ora. Apa manut aku ki ora ngerti gerah, aku ki isane ming Pangkur. Aku ki isane ming Pangkur nek liyane Petruk kuwi sing menguasai. Nggih. Santi Mulya mawon, Pak. Kuwi cocok kuwi. Santi kuwi aku cocok. Santi Mulya. Wis. Wis kono gek dunekke grombyang-grombyang. Aku ge tak mlebu, ndara-ndara kula pasrahke nggih, Den. Ya, kek nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Nggih ngatos-atos. Mugi-mugi lebda ing karya ndara. Ana satria ngaglah. Sapa iki? Takon karo aku satria ngrandu Gumbala, Bambang Antasena. Bambang Antasena. Ya dasar Kemaranyata. Sing mburi sapa? Bambang Petruk Kantong Bolong. Bambang Petruk Kantong Bolong. Sing mburi dhewe sapa? Ono muni Bambang Janturan wis ora ono lho, Gong, tak ajar kuwi. Lek Bambang wis ora ono. Aku Bambang Bagong. Ora kok do nganggo Bambang kabeh iki, ya men serasi kok ya. Panjenengan nganggo Bambang Antasena, aku yo nganggo Bambang Petruk, kene Bambang Bagong itu. Kae sing lagi tekoke Bambang Prastiwi. Wis ora iso diampet tenan dol. Yo arep perang kok ngrembug sapa-sapa iki. Men aku iki bebas kok nyambut gawe. Oh ya wis. Kuwi Wadyabala Dandang Mangure, dasar Puranyata. Semar bakal tak boyong marang Dandang Mangure. Ayo boyongan Semar. Langkawana kuandane Antasena. Lho. Kowe dadi pepalanging wong-wong Dandang Mangure. Apa abamu ora minggat tebak dalam kene marganing patimu Singalena prapteng lalis. Sorry, matane. Dempel dibeteng karo anak-anak Pandhawa. Kowe wong Dandang Mangure ya dasar Puranyata Satra sisik Antarja. Kowe sapa? Aku Tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat. Arep ngopo? Boyong Semar Badranaya. Ayo sirnakna Antarja mati dening aku. Cerdas perang rasa dadak kokean polah tak candak tak gomblesek ning jero bumi modar mesti wonge ngene iki lho wong top ngene iki ora kaya adine dadak meseng-selke awak
Iya, Petruk nggih. Mriko maju melih. Lho. Kok malah dawuh. Aku lho pasrah karo sampean. Adiku Gatotkaca durung manggang karya. Wah, ya iman malah ngaso ning antariksa kae. Nek ra tak celuk tuman wae. Kakangne ro adine wis nyambut gawe. Sampeyan teng pundi? Wah. Wadyabala menungso dandang mangure padha nungsang kuyang numbuk bentus. Ora kok padha kalah piye kae? Padha kalah piye kae? Ora kok padha kalah piye kae? Para perjinoman jim setan pribrayangan. Aja nganggo cara sing agal. Nganggo cara sing alus. Jiwane wong-wong kae disusupi men padha gelut dhewe-dhewe kanthi cara mengkono Karang Kadempel bakal geger. Oh iya, ayo Kang tak derekake. Ayo Kang tak derekake. Ayo alon-alon. Oh, nun. Kanan Karang Kadempel katone kaya wis padhang. Iki wis tentrem kahanane mengkari bapakmu bakal miwiti bangun Karang Kadempel. Nggih. Ya kudu tata-tata lho, Den. Merga nuwun sewu. Sing nami Wadyabala dandang mangure niku mboten ming wujud menungsa tok. Sing jeneng Wadyabala dandang mangure niku mboten wujud menungsa tok. Ana demit, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Yo. Bener kandhane Petruk Dimas. Yo, mula Kang saka kuwi aja nganggo netra lair tok, Kang, ning netra batin. Mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala dandang mangure iki dumadi saka pirang-pirang perjineman yono, jim yono, berkasaan yono, setan yono. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho Kang. Prayitna nata pringgondani Prabu Anom Gatotkaca. Sinusupan balaning Betari Durga. Mila katingal abrit bergatak pasuryane. Nalika semanten datan taliwara anyan, ndak kira Petruk linarak wani kagiat lisang Antasena wau. Aku ora wis omong to, Wadyabala dandang mangure iki ora ming agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandak gulune ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok sik kok Petruk kok mati. Ben Petruk iki ndek utang aku ora tau nyaur. Men tekak Ndara Garukaca aja. Kae ya Kakangmu. Nek nganti ning apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Ha terus piye-piye? Manut aku. Doyak, Gong. Doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati dening aku wae. Cah iki Kang Selupan cah iki.
Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Apa Jamrata Imban yen padha-padha. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja kelakon dosa mungsuhmu aku kare. Gawe macak pancat pundakmu jebol siramu. Aduh. Gong. Ren. Modar aku ora. Dadi colke. Ampun kaya ngeten iki, Ndara. Sampeyan kenging napa, Gus? Sampeyan kenging napa? Mit Kang. Apa? Kakang ora prayitna. Aku wis omong to nek balane Brayu Durga iki ora mung ngagalan tok, ning alus ya ana. Sajahe Kakang disusupi karo balane Durga, kowe nekak Petruk. Petruk. Mbah. Petruk aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cetha. Lagi tengok kok cek gulune ditekak dilarak. Kalau mencinge pindah. Aku njaluk ngapura. Wis lho, rasa dadak. Iki Kakang karo kanca mau diangslupi. Lho, sing angslupi sapa? Balane Bathari Durga. Oh, niki pun sadar dereng. Wis. Bagong mau ya heeh. Nggih napa? Heeh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan. Mripate abang. Ha iki mati dereng. Tajar dasmu lho. Kowe ngapae? Jare Kang Slopan, wis mau ya nyok. Antel sisan. Jarene Kang Slopan kok jarene. Wis mari kaya kok. Wis mari ya. Tak kira nek isih Kang Slopan. Iki bebayani lho, Truk. Nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti engko demit ora do diusir, karang kademel ora tentrem. Saniki, nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Ya, Gong, ya. Matan. Pedal ini melayu banter banget. Aku sing nyurung saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Petruk? Ndara Antasena wis iso nyingkirke wadyabala Dandang Mangure sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget musuh Ndarasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Slopan, Bagong ya Kang Slopan. Niki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi anggere ana jim setan kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis
ana mangkat. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Ya Gong yo. Yo, sik aku ngapalke sik. Ya. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Ayo Gong. Ha ayo. Teguh. Aduh. Truk. Rene sing Piye to? Aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke eling ngapalke ngene iki. Teguh ning ngene Yuwana, terus ning ngene slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana, walah. Teguh Yuwana ning gone slamet. Slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki. Slamet ngampiri Yuwana ngejak Prastiwi. Angel tenan iki. Pokoke dhewe kudu gareng meneh digareng. Gareng rasa dijak aku ndak ngisir. Oh iya. Ayo endi wong Karang Kajempel. Ayo udus. Nek tak matke ra kuat atiku. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Diar mandi bapake. Ayo Gong aku wis entuk siji. Yuwana. Wah, jan ora bener-bener iki mau. Monggo wis tak incengke lho. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Modar. Apa saiki? Alalala. Hai. Ojo. Medani tenan iki. Alalala. Teguh Yuwana. Aduh. Teguh Yuwana slamet. Slamet utang Teguh. Teguh. Teguh Yuwana. Slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet kersaning Yuwana nang gone Teguh. Piye Gong? Aku ora apal. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Oh, aku wis sukses kok. Udus. Teguh Yuwana slamet. Ki aku. Oh, kaya demit e bokongmu. Gong glogong. Glogong demit Gong ora tau medeni iki nggo praktek. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Weh. Pinokio. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Teguh Yuwana.
raigo ora. Teguh ya ana. Dian. Tak cokot to, Reng? Heeh. Ketegelen. Tak cokot ndiase ora. Pancak pundake jebol mulune. Aku arep njaluk Semar liyane kangenan ning ngapalke aku. Ora njaluk liyane wis. Teguh Yuwana. Oh, Bapak. Sopo-sopo arep dirapali, sopo-sopo arep dirapali. Paliyane, Pak. Liyane Teguh Yuwana angel tenan asli. Tenan, Pak. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora jadi, jing ciripit gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, jing ciripit gula batu kejepit. Oke. Nah iki apal aku. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincir silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincir silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Cak. Ora apa-apa ya? Ini. Kowe mau njaluk bapak piye? Dinae kajate ora dadi, aku krungu kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing ciripit. Ha iya. Piye balenono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing trisilit. Cing ciripit. Cing trisilit. Lambe iki nek lambe elek sok nek ngandian lambe elek. Salah apa? Salah. Cinciripit. Cincirip. Oh. Aku muni cincirisilit ya. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate cinciripit gula batu kejepit. Wah, ampuh iki, Truk. Iki matine nganggo kajak-kajake. Ah iya bapak nek ngegak iki mesti ampuh kok yo. Nah yo. Kono minggat ana. Teguh Yuwana slamet sekon. Teguh Yuwana slamet saka Teguh Yuwana slamet. Gong, iki bagianmu le. Udus. Pawang ula. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi. Piye, Gong? Amah aku. Dicekel ra kenang. Lihe. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi.
Kajate ora. Petro rene ndongane iki tak ajar. Lho. Iki demit e, Kong. Iki apike? Lho, apik. Aja dadi dongani. Semen ngene iki wae. Oh jeneng demit kok. Kowe iki demit medeni kaya ngono kok. Kajate ora dadi. Reng tak sumpel cangkemmu lho, Reng. Kok nek nganti iki ilang, obong mati ku tak ajar. Ya arep tak kapake. Arep tak ngu. Wardi ora. Kajate ora dadi. Kajate ora dadi. Kowe ngapae kalau menjinge munggah medeni? Ngelak aku. Aku haus. Haus yo ngapa ora? Kajate ora dadi. Kowe dan Reng asline demite udu iki. Andi nang kono. Ngeri tenan ya aku. Anak gendruwo. Tak ajar dasmu lho kowe. Endi? Kowe lah. Piye kowe bungah to? Bungah aku. Gareng ki sing ora cocok tuwekan ora. Gong. Saiki ya, Gong. Heeh. Aku jane melas lho, Bro. Demit kaya ngene iki aku sok melas. Yo, iki yo ora ndi sanak, ora ndi kadang. Senengane godho karo menungso, ngono to, Gong. Apa ya kowe mentolo? Iki ijen kan Purwang lho, Gong. Ora duwe dulur. Ora duwe anak. Kowe madhep rono kok iso pas terus. Ayo mesake kok ya. Mbok ya wis saiki rasane di ngapura ngono lho. Supaya awake dhewe iki urip iki berdampingan. Heeh, pancen iya. Ha iki memelas e. Bagong iki nekat ora. Greget tenaku. Rasane kaya kepiye ngono. Kajate ora dadi. Aduh. Ngapa, Gong? Dan, balane Betari Durga ana sing nggawa mriyem, Bro. Siap menembakkan. Ngeri tenan. Waduh. Ayo ora krasa tetep empuk. Waduh. Wah dengkole. Anak-anakane pancen senengane do. Kon kresiki demit kok malah udus. Iman lahir batin suci ora bakal kegodha dening apa wae. Semar ki wis tuwa. Semar ki wis menep. Ora bakal. Ora kurang jaman nom-nom aku mbiyen. Ya nek ora wong tuwa tak keplak ndase. Wong gayane ngliwat kok karo tangan iki jawe nil. Waku ora. Durga. Kula wonten dawuh, Kyai. Ora. Jansane ngopo to? Kowe iki wis cinadang.
dadi dewaning panggodha pangrencana. Ya bener kowe kuwi mesti duwe pakaryan ganggiri godha marang titah. Ingkang wis bener lempeng lakune kudu mbok enggokake. Tur kowe mbawahi sangganing para berkasaan kowe kuwi duwe wadyabala jim setan. Nek golek pangan ya golek pangan sing pernah, aja kok ganggu gawe karo katentremane menungso sing padha urip ana ing jana loka. Elinga yen to saperangan wadyabalamu kuwi uripe pancen sih sinian antaraning menungso lan bangsaning jin. Ning aja sok ganggu gawe karo menungso. Wis cinadang dening panguwasaning Gusti, jin setan kuwi duwe pangan dhewe-dhewe, menungso ya duwe pangan dhewe-dhewe. Ora kena suk-sukan rasane. Aja nganti kowe ora arik marang kamardikaning menungso. Namung kepengin madosaken tedha baju barat ingkang dipun arah menyahipun Kyai Semar Badranaya. Lah apa kira-kira kuwi do tedas mangan dagingku apa piye? Apa kira-kira do seger ngombe getihku? Nek kira-kira baju baratmu ki do seger ngombe getihku, wareg mangan dagingku. Aku ikhlas. Ning kosok baline nek do mendem, nek do modar ngombe getih karo mangan dagingku, aja mbok luputke Semar. Ketoke pancen aku kuwi pancen kepenak nek diangkah dadi panganing baju barat. Ning kowe ora ngerti. Malah wong kaya Semar iki sing janjane daginge ora enak, getihe ora seger tumraping para berkasaan. Golek pangan sing apik-apik, aja ndudul kamurkaning Semar. Nek nganti aku engko muring aku nesu tak kumbala geni dadi apa kowe sak wadyabalamu. Nyuwun pamit Kyai Semar, nyuwun pamit. Dereng kemawon kula paripurna nampi sabda pangandika paduka. Menika kadidene wonten satunggiling brahmana ingkang sampun keladuk yuswa. Ingkang abiyantara wonten Praja Ngamarta. Koko Prabu menapa menika tasih sumitranipun Paduka Kanjeng Koko Prabu jagat dewa Bathara jagat Pangestungkara. Nadane ingkang raka ing Mandura bisa-pisan menika ngawulingani dhateng brahmana ingkang sowan. Ngabiyantara ngersanipun Kyai Prabu Darma Kusuma. Werkudara. Nggih. Iki dukunmu sowan mrene iki piye? Wah, aja ngawu gawar ngawur. Aku durung tau tepung karo pendhita kuwi mau. Yai, tumuni katimbalana. Menapa wigatosipun dene wonten satunggiling brahmana ingkang sowan. Menawi sekinten mangke sowanipun menika badhe ambabar kesaenan. Kyai Prabu Kedang lenggahi bir budi bawa leksana nanging menawi namung badhe ambu buthek banyu bening kawontenan negari Ngamarta. Ingkang raga ing Mandura ing sagah ngunduraken dhateng pandhita menika. Koko Prabu lenggah ingkang langkung sekeca kula nuwun ngestaken dawuh. Penemban sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika kula nuwun sewu brahmana sinten peparapipun lan wingking saking pertampan pundi Penemban? Ngilaheng awigena masta namat sidam kula nuwun pangapunten sinuwun menawi paduka dangu kaliyan kula menika brahmana wingking saking bumi belah wonten ingkang sudi mestani dhateng kula menika pun Begawan Wantrika sinuwun. Begawan Wantrika inggih wingking saking pertapan bumi belah kasinggihan mekaten sinuwun. Menapa leres kula menika sowan ngersanipun sinuwun Prabu Untadewa? Inggih boten wonten kalih kula ingkang dados nalindra ing Ngamarta pun Puntadewa Penemban. Oh alah syukur. Sesuk nek arep lunga watuke tambani sik. Niki mau merga ngombe es campur. Teng mergi mila lajeng watuk kula menika kumat nggih. Begawan Wantrika. Inggih, panjenengan sinten? Aku Nalindra Mandura Prabu Baladewa.
Oh inggih dipun tepangaken kula pun Wantrika. Iya, Wantrika. Wantrika. Penemban wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa? Sarta menapa ing dados sedyanipun jengandika penemban rawuh wonten negari Ngamarta. Menika ngaten nggih sinuwun. Kula menika nuwun sewu. Satunggiling brahmana ingkang sampun keladuk yuswa ning nuwun sewu engga umur kula ingkang sampun 86 menika kula menika dereng sesandingan kan setunggiling wanita. Mangka kula menika kepengin sanget gadhahi turun supados pinardawa kamulyanipun anak putu kula benjang. Tumunten kula nglampahi tapa, kula nglampahi priatos. Inggih. Wonten ing madyaning alam pasumpenan nalika kula lampah priatos, kula menika nampi dawuhing dewa. Wantrika kowe bakal entuk turun sarta bakal pinardawa kamulyanmu. Kamulyaning turun-turunmu besok bakal ngasembatan waton kowe mengku sawijining wanita. Wontene wanita menika kala wau dawuhipun dewa menika mijil saking negari Ngamarta. Metu saka negara Ngamarta. Inggih sinuwun. Lajeng sinten penemban? Miturut dawuhing dewa ingkang sampun kula tampi wanodya ingkang badhe kula wengku garwa menika kula nuwun sewu naminipun Dewi Waradrupati sinuwun. Dewi Waradrupati inggih Dewi Waradrupati menika ingkang benjang badhe ngandhut jabang bayi anak kula lan nglairaken turun kula satemah pratapan bumi belah menika kula nuwun sewu menawi kula sampun pejah benjang wonten ingkang nglenggani lan saged pinardawa kamulyanipun pertapaning bumi belah sinuwun. Werkudara, piye kowe krungu kahanan kaya ngene iki? Wah, manut karo mbarep kakangku. Sing duwe Waradrupati Mbak Yu kuwi mbarep kakangku ora katon kaget atine, ora katon bingung. Wis dirungokke wae, ora usah melu-melu. Kok ora melu-melu piye to? Mbak Yu Waradrupati garwane Kyai Prabu Darmakusuma arep diayunake karo pendhita tuwek Armodar ngene iki. Kowe kok ora melu-melu ki piye? Tinimbangane kowe karo aku keluputan, wis meneng wae. Rungokno pengendikane mbarep kakangku. Penemban kula wonten paring ajawuh menapa paduka penemban saestu tresna dhateng Waradrupati. Weh, iki nadyan dereng pinanggih ning kula sampun nate sumerep fotonipun. Wonten pundi? Wonten ing media sosial. Kula niku arep kula niku pun tuwa, kula niku iso dolanan YouTube. YouTube menika sok kula nggih dolanan. Kula menika mila saged mangertosi sinten Dewi Waradrupati nalika semanten wonten sewu niki wau namung intermezzo mboten kasinuwun. Kula menika sampun dipun paringi dawuh kaliyan para dewa. Dewa sampun maring gegambaran wujudipun Dewi Waradrupati. Ya. Menawi dipun tandhingaken kaliyan umur kula menika inggih mboten banding. Kula kinten Dewi Waradrupati menika yuswanipun nembe 3 dasa gangsal. Nanging mboten klentu. Menika nembe mateng-matengipun. Wontene kula menika sampun 86. Sepalihipun kemawon mboten wonten. Mila kula nika sing kula goleki niku wong wadon sing do gemati. Tun wong wadon sing telaten. Sabar, telaten tur ikhlas.
ngladeni priya ingkang umuripun 86 menika menawi mboten sabar menika malah emosi mangke. Inggih penemban. Inggih sinuwun. Monggo putri Pancala Dewara Drupadi menika putri ingkang sabaripun keliwat. Ikhlasipun ugi keliwat. Mila menawi mangke menika sesandingan kalian kula piyambakipun tentu mboten kesesa anggenipun ngladeni kalian kula. Upami wiwit jam 7 ngaten mbok menawi kedadian jam 2. Mergi kedah sabar saestu nek mboten sabar mboten badhe kelaman. Kangge wong tuwa kaya. Mangka kula ya kudu ngombe ndok bebek. Paling mboten sedina niku 40. Seprete 8 liter niku. Niku mawon nembe tingil-tingil. Wonten Jawa. Mugi pendhita apa? Kernet to? Kula menika pendhita omongane blanyangan. Mboten blanyangan, nyatanipun kados mengaten. Kula niku janjanipun jujur mawon nggih sinuwun Prabu Baladewa. Ya piye? Kula niku bojo kula niku sing terakhir wingi kula lereni le dadi bojo kula ulike tenggene wong tuane. Lho nek ngono kuwi wis tau tate duwe bojo. Wong salwangsul. Ping 6 ketoke nek mboten klenten. Ping 6 nggih ana niku wasane anggo padake wong cepete. Ping 6 kula duwe bojo niku kabeh kula balekke tengene wong tuane ana sing nomor 1 niku mboten tau sabaran. Karepe apa butuhe terus sadhet saknyet ngoten niku ya wong tuwa kok kon sadhet saknyet. Wis jan wis rekasane ra jamak-jamak tumuli kula balekke. Sing nomor 2 niku sabar ning nuwun sewu. Kagaduhan aji-aji kul buntet. Lho kok kagaduhan aji-aji kul buntet? Lah nggih menika nggih mbok arep sabar nek duwe kul buntet niku nek mboten ketemu nggone lho. Yo, nggih. Terus kula balekke tengene wong tuane. Sing siji niku mandul. Oh. Carane nama jenenge niku wiji niku mboten iso tukul bola-bali nggih mboten tukul-tukul. Anggere entuk 3 sasi mandeg entuk 3 sasi mandeg kula balekke wong tuane sing nomor 4 niku apik ning bisu. Dadi kula bingung le komunikasi ming am. Wela malah Perkudara apa kowe kalah lho kalah ya men kowe ming 3 ya to kowe ming naga gini Arimbi Urang Ayu iki nganti 6 lho pendhita tuwek arep modal kok golek bojone wah wis benengke wae ing ngangka sekawan menika nuwun sewu sinden wow wah ning galake ra umum. Masa nek mboten keturutan kok terus nggawa lading. Kula ajeng ditusuk. Oh. Jenenge sapa? Prastiwi. Manjane ora umum. Dedeg piadeke mboten sepinten. Adus sing kok njaluk-njaluk dibopong. Kok nyemplung ke ember barang gregeten kula idak sirahe. Nesu terus mulih tenggene wong tuane. Sing nomor pira wis? Sing nomor 4, sing nomor 6 nggih 5 nggih sinden. Oh iya iya. Nggih. Ning pejah. Lho. Mati, pejah nembe tikang dinten kula rabi niku pejah. Oh lah ya wis. Lah ing angka 6 calon kula nggih sinuwun anu Dewi Wara Drupadi menika. Mila ingkang menika sinuwun dinten nyamangi wonten Sukala ing Penggali netepi dhateng jengandika menika Nalindra ingkang berbudi bawa leksana. Nalindra netepi ing pangandika jagat menika ngantos kebrebegen dhateng umandhangipun sinuwun Prabu Ngamarta bilih Nalindra ingkang aludira seta. Tegesipun panjenengan menika mboten
ngemongaken wujuding brana picis nadyan sugeng paduka dipun suwung dening liyan kemawon panjenengan maringaken menapa panjenengan kula suwuni tulung supados sak mangke gesang kula menika mulya ingkang garwa Dewi Waradropati kula suwun pikantuk menapa mboten sinuwun Begawan Wantrika wonten timbalaning ada apa yen to pancen Penemban Wantrika tresna kelawan atma kalawan garwaku Waradropati dina samengko aku ora bakal lowol sarta anggrundel Waradropati boyongen dimen Penemban Darbi turun saka garwaku Waradropati Penemban menika saestu iya lahir batin alah tiwas wis samapta ing gati sawega ing diringgonku nganggo jaya kawijayan aji guna kasantikan jebul sinuwun ngamarta menika netepi dhateng pangendikanipun para ingkang sami sampun mangertos dhateng panjenengan Nalindra ingkang lahir batos lila legawa donya dumugi ning akhir menika namung paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa Baladewa kakangku Werkudara piye rungokno percaya apa ora wah tiwas kowe karo aku mbelani mepalangi karepe Begawan Wantrika aja nganti kelakon mboyong Waradropati nek sing duwe menehke kowe arep apa lha ya wis wong nyatane Yai Prabu Darmakusuma wis maringake garwane Waradropati diboyong dening Begawan Wantrika ning apa iki ora elek kedadiane ing atase Nalindra nyanding Prameswari monggo Prameswarine dibutuhake dening ya kuwi Begawan Wantrika tumuli diparingake iki mengko ala pocapane Werkudara Penemban mula kang sangka kuwi yen to Penemban wis nampa pangandikaning ingsun sabubaring masewakan jeneng ingsun nedya tumuli manggi kelawan sira Penemban lan ngaturake garwaku Waradropati Penemban bombong raos sing manahipun ingkang abdipun Wantrika sinuwun menawi tetena mekaten tumunten kula nyuwun pamit madal paselan kula tenggo alun-alun menawi mangke sabibaripun masewakan Gusti kula antu rawuhipun sinambi kalan nganti ingkang garwapun Waradropati badhe kula boyong wonten ing pertapan panggenan kula sinuwun surtiting ati-ati duga-duga digawa Penemban Wantrika nemisangen dawuh Yayi, sewu-sewu kalepatanipun ing Raka Tadah Wadana. Dinten sakmangke kula mboten saged ngentosi sabibaring pasiwakan. Koko Prabu kepareng paduka kados pundi dene ketingal kagiat penggalih paduka Kanjeng Koko Prabu inggih. Sareng kula kata-kata matur sampun Nyai Prabu Darmakusuma. Mengripun Begawan Wantrika menika kula wau kula dadosaken enget dhateng kawontenan ingkang nedheng lampah. Enget perkawis menapa Yayi? Mboten pamunten. Kula kepareng medal jawi rumiyin. Awit titian kula Kyai Puspadenta supe kula cancang mangke menawi ngamuk ketiwasan Yayi. Werkudara. Nggih. Teka Dimas uga maju nggone ngabyantara eneng apa? Wah, barep kakangku sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso ngenteni sabubaring pasewakan. Sebabe apa Dimas? Aku mau sowan ning negara Ngamarta nggawa gada rujak polo lali durung tak sendhekke aku njaluk pamit. Hei, mandeg! Sayole binatang menungso ratatanan pendhita tuwek ora nguruh karo kananmu. Lah kok dadi kowe wani nglamar Waradropati? Kuwi garwane Kyai Prabu Darmakusuma. Ayo kowe bali. Inggih ora pangling sinuwun Mandura. Ya dasar Pranyata. Lah kok dadi kowe ngoyak karo lakuku. Sinuwun Prabu Darmakusuma wae maringake garwane minangka dadi jatuh kramaku kok malah kowe muring-muring. Kowe sing kudune ngerti karo kahanan.
Jagat iki ora mung sak godhong kelor. Jagat iki digelar ora mung sak godhong kelor. Oke wong wadon sing isih kenya. Lah kok dadi kowe ngame-ame garwane Kyai Prabu Darma Kusuma. Yen kowe matur ngesane Kyai Prabu Darma Kusuma mesti wae diwenehake. Diparingake karo kowe. Ning apa memper kowe gerangan ngrusak pagrayu eblek anak kowe. Oh, nyata. Prabu Baladewa. Kowe gendak sikara karo aku. Monggo aku ora duwe perkara karo kowe. Apa dianggep aku wong loro saudon telu saurupan? Apa mbok anggep aku pendhita cepete? Kowe ngongasake kaprawiran gunake kasantosanmu ya. Akalmu alah karo akalku tak damu ora nglumpruk dadi wanda aja duntang kawan mantrika garing atiku. Kono! Kono! Ayo, Werkudara ndak sawang nggonmu nungka lakune Begawan Mantrika. Kowe nesu nganti bengok-bengok kaya bocah cilik. Ngendi-endi to amuk-amuk, ngendi-endi kok trajang. Bareng ketemu kok mundur brangkang. Wah, manus maning jajalanan. Jebul wis betengi karo awake Mantrika. Dasarmu piye kowe kandha kaya mengkono? Nalika semono tak kandhani supaya bali aja ngayunake marang mbakyumu ya Kyai Radrawati. Nanging mangkot wangkal Mantrika. Wekasan gawe muntape pun Kakang. Tak piloro Begawan Mantrika. Mundur tak kira bali ning negarane. Tak kira bali ning pertapane jebul. Manatut menantam sakti gunakake Jaya Kawijayan. Werkudara, aku didamu kaya pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan apa-apa. Nglumpruk tanpa daya. Wah, yen pancen kowe kalah semingkira. Aku sing bakal nandangi Mantrika. Yayi, Surtiting hati-hati minggir trajange dhewe. Kakang Mas kula nuwun sewu mangkremian Kakang Mas. Sedewa, nggih wonten timbalan. Ana wong tuwa arep mangkat nyingkirke menungso sing bakal mbudhek banyu bening kanan Negara Amarta. Malah mbok penggak. Kula nyuwun pangapunten, sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Ya piye? Kula mboten badhe angias dhateng kasektenipun Kakang Mas Njodipati. Tuwin kula mboten badhe wantun ngilani dhateng kasantikenipun Kakang Mas Werkudara. Kula pitados Kakang Mas menika setunggiling satria ingkang sekti kalintang jayaning perang. Nanging nuwun sewu. Sampun maneta kadoha Kakang Mas nadyan Kaka Prabu Mandura menawi mengsah Begawan Mantrika menika mboten badhe saged unggul. Lire piye kowe matur kaya mengkono? Inggih. Kula mangertos. Kula mangertos ngibaratipun geni Mantrika menika nedeng mubal. Dipun sirama mawi toya mboten badhe sirep nanging malah kepara badhe angombro-ombro. Terus kudu lelakon iki piye? Yen kanthi barep kakangmu menehake Waradrupadi Mbakyuku marang Prantika kedah mawi Karti Sampeka. Karti Sampeka carane piye? Kakang Mas matur nimbali ingkang putra ing Pringgondani, ingkang putra anak kula pun Gatotkaca katimbalan nursawan wonten Garing Amarta. Wah, ya Stiwa. Wonten timbalan ing adhawuh Rama Kyai. Ngantos kagiat raos sing manahipun ingkang putra ing Pringgondani nampi timbalanipun Kanjeng Rama Kyai Njodipati. Gatot wonten timbalan. Dudu aku ingkang duwe wigati lawan kowe. Nanging pamanmu Bumira Dawu Sedewa ingkang bakal paring dawuh kelawan kowe. Wonten dawuh paman Gatotkaca wonten timbalan. Ora ning kene nggonku bakal paring dawuh kelawan sira kula Pringgondani kebarengipun. Ayo rada ngadoh sawetara. Nuwun mampun Kang Mas. Kula nyuwun wekdal sawetawis sapejagongan anak kula pun Gatotkaca. Janji ora iso ngrampungi gawe. Ora iso gawe srana pendhita mau minggat saka negara Amarta. Wah, aja klakon terus lak gecek ndasmu. Inggih, ngestaken dawuh Kaka Prabu nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati, pasrahke karo kowe Dewa. Nggih, ngestaken dawuh Gatotkaca. Monggo kula dherekaken. Pringgondani wonten timbalan. Ngerti yo. Lamun satemene sira kulup ora nderek sowan marang negara Amarta, krana pasewangan negara Amarta kuwi beneh kelawan adat ingkang wis
ora kaya ingkang wis lumaku saben dinane. Lha iki. Mula sira kula ora mangerteni yen to sak temene ana pirembugan antaraning Pandhawa lan Kanjeng Koko Prabu Mandura. Bab menika kula boten kepengin ngawuningan. Ingkang langkung wigatos sak mangke manter timbalanipun Kanjeng Kyai Jodipati. Miji dhateng wiswanipun ingkang putra ing pringgondani keparingipun paman kados pundi kula ana pandhita ingkang kepengin ngayunake kelawan awakmu ing Ngamarta. Ya kuwi Kakang Mbok Ayu Waradrupadi. Monggo Kanjeng Koko Prabu Puntadewa semaringake Waradrupadi binayong dening pandhita mau. Lha iki. Mula aja nganti gawe geger. Para kawula ing ngatasé Nalendra ing Ngamarta maringake garwane marang liyap. Lha iki keparengipun Gatotkaca tak dawuhi manjing jroning Gendhaga. Mengko yen pandhita Wantrika mau tekan kene, Gendhaga tak paringake marang pandhita. Tak akokake yen to isi Kakang Mbok Ayu Waradrupadi. Nanging mengko sawise kowe tekan pertapaning pendhita mau utawa negara ngendi wae mbuh, aku ora ngerti. Yen to ana ingkang bakal mbuka tutuping Gendhaga gondelana sing kenceng ya nggih. Lho iki ngestaken dawuh. Kejaba mbok gondeli, nggonmu gondeli nggunakno daya kekuwatane ngaji Narantaka. Lho iki. Supaya ora ana ing kawasa mbuka tutuping Gendhaga. Nun ngestaken dawuh. Yen wis upama ana ingkang bisa mbuka tutuping Gendhaga, aku njaluk kelawan sira kulub kakeren jembaran rupaing pertapan papan panggonane Begawan Wantrika. Upama Wantrika iki mau utusaning Nalendra, takren sarta ukuran jembar rupaing negara ingkang wis wani utusan karo pendhita Begawan Wantrika mau. Lho iki ngestaken dawuh. Yen wis ketok jembar ran-orane negara mau bakal tak byuki Bathang Sayuta. Nun ngestaken dawuh. Gage manjing kulub. Lho iki ngestaken dawuh nyuwun pangestu paman. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Lho iki matur sembah sewu nuwun paman. Waragil. Nyari wangsit pindha kombang hangajaping tawang susuh angin susuh angin ngendi nggone Wantrika wonten dawuh menika sinten ditepungake wae aku Ragil Pandhawa satruing Bumi Ratawu Raden Sediwa. Oh panjenengan Raden Sediwa ya pancen kaya mengkono. Mboten kinten babar pisan bilih kula badhe dipun pulasara wonten negari Ngamarta. Mboten jumbuh kaliyan ngendikanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma inggihipun sampun maringaken garwanipun badhe kula boyong minangka dados jatukramanipun ing abdipun Wantrika. Nanging nadyan kula ijen tanpa ruwang, kula mboten ajrih kaliyan kastiasanipun tiang-tiang Ngamarta. Sampun ngantos namung majeng mboko setunggal kula aturi ngebyuki Bathang Sayuta kula mboten badhe mundur Raden. Ya. Aku percaya marang kasudibyanmu, aku percaya marang kasantikanmu. Inggih. Ning cukup semene wae dicupet nggone padha mangun peperangan adu atos sing balung kulit ing kulit. Inggih keparingipun Wantrika wonten timbalan. Aku diutus dening Koko Prabu Puntadewa kinen maringake ya kuwi Kakang Mbok Ayu Waradrupadi. Nanging aja nganti kebledugan sarta kodanan saliraning Kakang Mbok Ayu Waradrupadi. Tumuli tak papanake ana ing jroning Gendhaga. Lan ngerti ya, Gendhaga iki isine Kakang Mbok Ayu Waradrupadi ingkang mbok karepake Wantrika. Kula nyuwun pangapunten menawi kula deksura ing patrap. Tilar dhateng tata krami miwahi unggah-ungguh. Nyata paduka Raden ingkang saged damel lega raos sing manahipun ingkang abdipun Wantrika. Ya, mula kang sangka kuwi gage. Gendhaga iki gawanen bali marang negaramu utawa ing pertapanmu. Inggih. Wis tak pasrahke marang kowe. Manahku ing nyunake pangapura. Koko Prabu Mandura nggih wis mulasara kelawan kowe ya Wantrika. Mboten dados menapa jer kula mboten ngraosaken sakit. Malah sak mangke keselak nata ling raos kula daya-daya kula saged anyeti dhateng putri Ngamarta Dewi Waradrupadi
keparenga sak mangke kula nyuwun pamit Raden bidhal dhateng wangsul dhateng pertapan mondhong wujuding gendhoga ing isi Gusti Ayu Wara Drupadi sing ati-ati aja kaya bocah cilik kula nyuwun pamit Raden iya wantrika aja kaya bocah cilik mangkat dina iki nggih nggih ngestaken dalem ya jagat mangestu karo wayah betul jagat nyun mawonten Bapak Panembahan persasat kadidin lumamping wanci peteng kepapak obor sastra biar padang raos sing manahipun ingkang putra pun Dewa Sekti anggen kula ngrantu dhateng rawuh paduka Panembahan wonten negaring pulung kedah kencana mriki Bapak Panembahan kados pundi pawartosipun anggen paduka sampun kepareng semagah anggen paduka badhe amboyong dateng memani ing jantung kula inggih menika pun Dewi Wara Drupadi anak Prabu iki wonten timbalan jebul tinemune jumbuh kelawan pekabaran ingkang wis ndak tampa yen to Ratu Ngamarta kuwi ratu ingkang pancen duwe penggalih sabar ngungkuli sak pepadane duwe penggalih ingkang ikhlas ora kaya salama ing titah sewantah persasat dewa ingkang ejawantah ketitik miturut ujaring para kawula padha nyebutake aja to kok wujud bondo donya nadyan yen perlu sugenge nata Ngamarta disuwun dening liyan waton kuwi dadi kabagyaning wong liya mesti bakal diparingake lah kok jebul pawarta mau ora mung kandhek tekan pekabaran nanging kababar dadi kasunyatan dasaripun menapa paduka Panembahan paring dawuh mekaten ya merga nalika semana aku matur yen to kepengin ngayunake marang Dewi Wara Drupadi sinuwun Prabu Ngamarta pasuryane ora katon kaget sinuwun Ngamarta pasuryane ora katon nggone duwe penggalih kang ora prayoga marang wong atuwamu aku Wantrika tumuli paring dawuh cetha yen to Wara Drupadi garwane bakal pinaringake marang pun bapa menapa menika saestu Panembahan gendhoga ingkang ndak tok asta iki isine Wara Drupadi bakal ndak aturake marang anak Prabu Dewa Sekti ingkang wis pranyata sarta duwe kepinginan nyeti marang putri Ngamarta ya kuwi Wara Drupadi ya mung aja gelo rasamu lho nggih sabab Wara Drupadi ki ora kaya ingkang mbok gambarake wujuding kenya remaja putri dudu nanging kuwi garwa ing Ngamarta mula aja nganti gelo rasamu yen to iki ingkang bakal njajari lenggahmu ning negara ing Pulung Kedah Kencana kuwi wujuding putri ingkang wis nate winengku dening kakung nggih anak Prabu Nalendra Mbekmarta tama manggyat kurda Manggyat kurda kota kaping irika sang pinarwasa. Oh. Dalah, ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Kura. Waduh, Panembahan. Nyata Maduka menika tiyang sepuh kula. Saestu kula pantes Maduka menika kula papanaken wonten pepanggungan tumunten kula sembah kaping 1000. Tandha bektinipun ingkang putra dhateng Paduka Bapa Panembahan. Nentepi tetembungan anak olah bapa kepradah. Paduka sampun sagamboyong dhateng pun Wara Drupadi wonten ngajenganipun ingkang putra pun Dewa Sekti. Tumuli samangke kula nyadong tiwalanipun Paduka Bapa Panembahan. Wantrika kados pundi amrih? Samangke kula kasembatan amengku garwa inggih menika pun Wara Drupadi Panembahan. Anak Prabu gandeng Wara Drupadi mapan ning jroning gendhaka, apa ora luwih prayoga lamun kendhaka iki dibuka luwih dhisik? Menawa ditulung mekaten dawuh Paduka Panembahan kula namung sendika ndederek ayo nggih sira ingkang bakal mengku Wara Drupadi mara gendhaka iki bukaan luwih dhisik non ngestaken dawuh Paduka Panembahan Wantrika menika sampun wonten las lho
kok jengan di anak Prabu maring dawuh mengkono ing atasipun namung gendhoga wujud saking tembaga kados mekaten lah kok dipun bikak mboten kenging penemban lho apa sira anak Prabu ora keduga buka tutuping gendhoga nyatanipun sampun kula ketok karosan kula sampun mboten kirang-kirang ngen kula ngetok karosan parandene tutuping gendhoga menika ebah kemawon mboten adalah kok mejanani timen ing atase tutup gendhoga ming kaya ngono lah kok ora iso dibuka menapa penemban badhe nyobi buka ngger yen mancen dadi lilahing anak Prabu Dewa Sekti para coba nganggo kekuatan batinku gendhoga iki bakal tak buka kula semanggaken paduka bapa penemban Pantrika iya ngger ngeden aku. Ya dadi ora kuat buka tutuping gendhoga. Lah dalah. Nun sewu, menika isinipun para Drupadi saestu menapa mboten Mremban? Nek upama goroh aku ya goroh wong Ngamarta. Kok sajak mejanani timen Sujana ora sing manahipun ingkang putra Dewa Sekti. Pate Talika Basa wonten timbalan. Apa kowe bakal njajal buka tutuping gendhoga? Kosek. Selagine anak Prabu wae ora kuat, aku ya ora kuat apa meneh mung Pate Talika Basa. Ning kejaba saka kuwi aku duweni penemu nggih. Pemanggipun ngados pundi? Gandeng gendhoga iki asale saka negara Ngamarta. Mongko jarene wong akeh nyebutake yen to wong Ngamarta kuwi punjer-punjere wong sekti, wong digdaya. Mesti gendhoga iki wis dinahi mantram sakti, dinahi Aji Jaya Kawijayan supaya ora iso dibuka selama ing titah. Mula miturut pamrayoganing pun bapa dina samengko anak Prabu utusan nglawan Pate Talika Basa kon golek wong digdaya, kon golek wong sekti, kon golek wong ampuh ana ing tlatah Jawa. Yen wis entuk mbuh Brahmana, mbuh Nalendra, mbuh Satriya diboyong marang negara ing Pulung Kedah Kencana kene supaya mbuka tutuping gendhoga iki tak kira kelakon dibuka nggir Dewa Sekti. Mangjat kurda sroma panggah wagut gati nyomawuh kyat ira wang Pate wonten timbalan ora susah dadak mindha apa kang dadi pengendikaning bapa Penemban Wantrika. Iya mesine kowe wis mireng lho nggih sampun mangertos yen to pancen wis ngerti mara gage budhal aja pati-pati bali marang negara ing Pulau Kedah Kencana. Lamun sira ora nggawa wujuding pawongan ingkang keduga mbuka tutuping gendhoga. Piliyana pawongan pancen ingkang wis digdaya Sura Sekti kalintang jayaning perang. Lho nggih ngestaken dawuh. Kajempatipun ing abdipun Talika Basa benjang rapa. Ora ketang sambung obor cara nita mangkat dina iki. Nun nyun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pate Talika Basa.